Singosari. Singosari? Aduh, longger Singosari kuwi karo Kediri. Katuran pirsa Kanjeng. Saderengipun kula tumapak wonten ing Taman Sari, nembe kemawon kula wirunggan kelawan Kanjeng Rama Jayasabha. Kanjeng Rama Jayasabha kandha lan kula perkawis rikala semanten. Rikala Singosari dipun asta Sinuwun Prabu Anusapati. Rikala Singosari dipun asta Sinuwun Prabu Anusapati gesangipun Kediri lan tumapel mubra-mubra lalapun madu. Nanging benten saksampunipun Singosari sakmenika dipun asta Tohjaya Kanjeng. Bedane mangkon ngendi? Tumapelan Kediri gesangipun sarwa kekirangan. Oh, kaya ngono Sukarti. Lekasipun Kanjeng Rama Jayasabha menawi Sinuwun Prabu Anusapati menika seda sederepun dipun wenah lan dipun jai kelawan Tohjaya Kanjeng. Kula menika sipun lanang. Kedah saged puji tuwuh sedanipun Paman Anusapati. Menika ujaripun Kanjeng Rama Jayasabha Kanjeng. Kakangku dalan sing dalan nang iki bisa mbales kantine marang yang Anusapati kira. Ngendikanipun Kanjeng Rama Jayasabha kula kedah kecondokan
pusaka Kyai Gandring. Pusaka Kyai Gandring. Menika saestu. Nggih, Raspraja. Kados pundi? Kita sembilan kartu ki kaya ngono. Kuwi wis pundi dawuh ngersane Kanjeng Ramamu Yukamajaya. Supaya kowe bales patine marang paman Manusapati. Nganggo dalan ki bisa mateni ning kudune kowe duwene gendhewan. Kyai Margapati. Menika lho, Mas. Mongko Singosari kuwi adil lho, Ki. Apa kowe bisa? Mengkone bisa nyolong lawan Sumelang Gandring kuwi apa? Kanjeng Ibu ampun kuwasan sumelang. Kula menika sampun dewasa. Bisa. Menawi kula tumuju wonten ing Singosari sinasa tebih alas bedotan menika mboten dados kepalang kangge kula. Ngono. Namung kula nyuwun pangestune Kanjeng Ibu lan kadang kula Dyang Sari. Mugi kula saged nyidra anane Kyai Gandring wonten ing Kraton Singosari. Iku kakal mangestuni. Muga-muga bisa kelakonan pun nyidra kelawan pusaka kuwi mau ya, Ken ya. Kuwi piye Ki? Iki Kang Mas, semoten ugi kula lho. Kula menika badhe tansah memuji. Mugi kemawon sedaya panjangka panjenengan menika tansah nglampahi Kang Mas. Pun Kakang njaluk esem lan gulumu kanggo cel obor anggon kulumaku wonten ana ing Singosari. Mekaten. Hati-hati ya, Kula nyuwun Ken pamit. Raspraja. Mugi kelampan kula nyidra Kyai Gandring wonten ing plangkan gedung Joko Singosari. Muga-muga ora ana sawiji.